Tamam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndang terbangna to wong njaluk gitu. Oh, wedi trompet tak wedi ya iya aneh. Anak wong nggo trompet ya wedi. Aneh. Ndang umbarna. Wong trompet tak wis wedi. Piye guys? Iso wedi piye guys? Di trompet piye guys? Pesawat ini. Wih, oma. Udah unggul lo kan? Ya. Terus tak nih kok ini mak eh kayak antri. Nah, mak eh tak nih kok ini juga ini Allah penak ya Allah. Udah unggul lo rana tale, bukan del ngono lo, rana kendel ikir, itu rawani. Astagfirullah. Ubalna. Ice cream. Trompet tak wedi, guys. Trompet wedi kacangan. Dituku anu, Mbak ya. Aduh, cepat. Aduh, jancok, asu. Aduh. Ya Allah, awas le. Aduh. Allahu Akbar. Cepat. Cepat. Jambot. Aduh. Cepat ya. Asu. Cepat ya. Tekan jero piring. Keranjingan. Terus ngantek kecantol, emboh. Alah layo, kecantol piring. Ramennya mbok pasti ki air liburan kan melanu lama kan. Bos. Pesawat. Pak wedi bos. Tikus. Aja wedi ah bos. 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 Sebentar, urung. Biar atraksi. Iya, Pak. Ketahe katokan ya. Manuke badhe ketok. Saya tekan kene. Nggih. Yeah.
adang-adang coy. Oh, Mbak Lina. Full, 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 full senyum. Mbak Lina kebakaran. Bola. Ini jalan raya ngir medeni. Ya Allah. Baik, kebdel tenang dulu. Baik. Sudah kono. Andeng ratan marang anggar iki medeni aku wedi. Mbak Lina hiling. Asline dekne gondok. Sing kon melok sapa? Aku mau pe metu dhewe. Aku ya ora kudu ngejak pakmu, ora ngejak kowe. Ketek ka metu. Ora. Lah kemu tujuanku apa-apa, Gel? Ijo-ijo niku apa to, Nak? Oh, gak kalu. Aku lho. Kok bayi kok itu? Di kalu. Iya, aku tahu itu. Ngodong-ngodong yuk, Dek Rafa numpak odong-odong, guys. Dada. Harapan. Su. Apa? Ndak. Panganmu enak-enakan. Sawo karo joko piro ae? Piro, Mbah? Dadi. Ape golek sarapan. Ambil apa Mbah ke sarapan? Aku. Tak kana Mbah pagi. Heeh. Tu kana. Oh, baru kene esuk liwat bondo. Rupamu kan tak kon. Rupamu kan tak kok entung. Apane? Total to dik pira lek ru? Aku dunungan cedek 120. Ijek goreng iki jek 12 kono omah. Jajal kowe kok. Ten goreng tok ten. Ayo ten goreng. Tong. Ten bola lawan tong. Ndok iki dhewe. Ten payek tin. Payek enak. Payek. Tong ya. Heeh. Pemak dondong. Kok masak mek pentolong ya? Arep buya Rafa kok. Aku iki mangan saenekku kok Tin. Anggere mek entung tapi Tina gak doyan tok. Nek walang doyan. Doyan. Walang. Ijek sadar Dik. Wis mbok lah. Sadar lah. Ijek sadar. Sadar mbok pira ya? Tuku mobil kok. Ngeri. Akhirnya mobil madah wis iki. Soben enak wong kei mobil, Pak. Eh ngono. Heeh. Iya. Dadah. Pak Haji sapa? Mujahidin. Dititeni. Pak Junaidi, yo. Pak Junaidi apa kei mobil aku e? Oh. Ayo.
dirungok rong akeh. Gak apa-apa, aku apian kok. Oh, kalau nek Mary aku pet kei mobil Pak Junaidi. Ngeri ora? Pak Junaidi lagen kontraktor Jakarta. Iya, pet kei mobil aku. Ah. Saya tunggu kedatanganmu. Gak satu ku aku, Pak. Nah, tanggu tuku apa biasanya paron Mbak Arifin. Lagi saiki yo bayaran ya YouTube yo. Gumangan ya. Di Bos Junaidi. Aku wis dipus aku saiki mulai. Arep-arep ngene wong. Ora apa ora guyon, Pak. Wong iki ape nang ndi? Jane iso agak tinggi nih esok ini kyo jalan-jalan nambah ayang numpak mobil tuku sarapan no tapi kok yo duit akeh utangi permesan panenan sawah yo bersyukur nih masa nih bersyukur dah alhamdulillahirobbilalamin bersyukur kita tetap bersyukur ya Pak lo utangi permesan kyo duit akeh kok engko tak kredit untuk engko YouTube kuwi ngono lho. Bareng-bareng berdua. Maksudku ki ngene lho, engko nek aku gawe-gawar bayaran kan tak cauri utang. Utangku tak cauri, tak cicil gambar lho longgir kok. Wis Pak, ya Pak golek sarapan lesu ya tangku. Sopo Bu Hartono? Iya karo nge-review pembantune. Rewang ayo. Nyejak kerasan ora tak tekokane. Aku yo lali. Ayo. Tak tumpak nanu bajai. Alah paling aku yo iso cuman ki aku kok kurang memahami. Aku lagi anger ngingeti. Mentar tuwa ini kan. Abot. Nyelah, Bang. Kok wis layo ngene, ngene. Kok nyelah, Mas. Nyelah. Kuplingan. Iku nek diculno berarti manu Pak, nek diculno mekan. Mlaku, kudune diculno blas. Aja blas nek mlaku gak apa-apa, tapi nek lagi ngangkatan diculno blas mati, nek angkatan sithik-sithik. Lah iki kan diculno blas iki. Lah yo gak masuk. Terus sithik karo gas ditambahi. Lah yo ngono. Oh kuplingan iki dicekel ngene terus nek anu lon-lon ngono kok yo Pak. Gas ditambahi, ditambahi mati. Lah yo Arifin sing ngono-ngono jerene kok. Culo, culo. Lah yo. Aku ora pahami, nek pahami iso. Mobil piring iki aku ki yo urung wani nger mare yo ora ndidhewe nek ndidhewe ngono kan latihan cilik-cilikan kuwi yo iso paling iso kok barang ketok kok ora iso ora duwe kok mobil gedhe bahaya nek cilik-cilikan mobil cilik ki apa Pak mobil-mobilan kuwi yo mobil atom ayo apa otong kula suwi Pak kok tak letak lho kengko ayo ah. Oh sarapan telung ewe mangai wis warke Pak kok ngenteni lek ngatini ubeng-ubengan. Ayo. Montor apa no? Tak kulan. Sarapan di sini. Iya kak. Karo unboxing ku lho. Wajah-wajah rewangi Bu Anu. Kerasan pora. Ayo. Jajal ngelok. No. Iku ki ora nggonku Tin, iki nggone Mbak Indah. Nek tuku wong petuku mobil malah bentar ya kleru. Ya eh baje. Oh, atas tempat mobil apa aku pasiru. Lah. Apa pasiru? Jalan apa? Pasiru. Oh, pasiru roh pasiru, Pak. Pasiru. Terus temper apa kui futuner ya futuner ya Fortuner Fortuner kui mbek pasiro jeneng sing mati
Wih kok dadi malah bajai. Ya, wah. Joke kurang kok kuwi gak kaya bentar. Jog dokar e. Joke atos. Ya jog dokar. Urung. Enak dikek kasur cilik nggo turu rapat kek dandangan. Lah gak teko kok. Di sini lho. Endi? Wih, iki sing enek lampune kuwi. Iya. Dikeki kasur cilik kek dandangan nggo turu rapat. Heeh. Ya. Nek turu. Nek turu mbok nopo. Lah, lah gak teko kok. Enak. Ora nggonku kok pok damis kok masuk kowe iki. Enak. Iki nang kene ya, Bu, iki lho, Mak. Ora nggonku mah. Mau ya, Cok. Pak Jiroe yo. Iya. Wis ditunggu ya, Tin. Dianteri Pak. Sapa, Pak? Sulikin. Pak sapa mau? Pak Junedi. Ditunggu kedatangannya. Mobilnya Pak Jiro jerene ape diantarin. Bujuku yang gertak cedak ini senengnya mbok ingir sam. Iya. Oh alah. Bujuk bagus. Tapi ki tuwek-tuwek balah bagus sih Pak. Dek kayak koyo walang utes so Pak. Cili awake ya plembung pempat. Saiki malah bagus. Tenan kok. Tenan Pak, kowe tak gunggung iki saiki malah bagus sih. Walah, luar angkasa. Heeh, tenan. Aduh, wong iki jane can anu kok. Guyone ngeplekno. Oke guys, kita sarapan di tempatnya Bu Warto. Aku dikunjak no iki ki apa nggih dhuwur, Pak Mbu piyo sikilku dhewe teker-teker. Tapi penak tumpah aneh. Bokongnya gede ya pemirsa. Sudah bisa sobok sobek yang nak kok. Sudah kau nyontek lo sobong. Lah, tel kiki. Yo bu ayi tak delok kok. Apa jenenge? CCTV ki yo kene wong tuku. Ora umpel-umpelan ngono. Nek aku teh enek. Nah, cilik ditawani Mas Sunoto. Maksudnya ngetekno dulu, ngetekno apa? Oh, ayam. Di pabrik ayam. Yo patungan lah pamane kerja sama. Pamane gelem ora kowe? Gendang emak. 20 tahun, tapi ki kontraknya karek 17 tahun. Gendang emak. Bukan bayari bangi. Aku gak paham ibu. Ini ngomong apa? Aku kira paham. Kan Mas Sunoto kan tuku ayam bulu. Ayam tiren. Tiren. Susu. Genteni, sak mini. Lagu kongkong ngewangi, parun. Apa ya? Mbok kok kondo Mas Arifin ya aku gak wis gak mau ketemu. Paman iki ayamnya cucuk orang ngirim aja. Melok ngono kuwi aku dhewe. Ya cucuk enak iso. Cucuk ya. Enak iso. Unbox sing lagi, tak buka iki ya, Dok. Sing lagi. Aku dikek permesai jenenge Lek Damis ini. Iki sesuk kuwi Rafa itu ulang tahun nih piye ya aku ben Rafa sing seneng ngono lho aku badhe piye ngono lho mbok gawe piye gawe kliwir-kliwir niku lho nang sing sebelah yuk ayo iki tuku kliwir-kliwir nang ndi nek tuku le Mbak Endah sapa enek ning ndi ning Ngandinge Semeru ayo tuku njajal ayo ayo tuku kuwi kliwir-kliwir nggo Rafa sesuk alah bidang no apa sak jenek ku lo bancaan ngunai cah cilik-cilik tak kongkon redusi ngunai dede mika apa dede apa ngunai bancah cilik-cilik berapa ben seneng ngunai panjang umur nah panjang umur yang ora tak seneng aja terus ngunai kok aku ki ngunu-ngunu ki yo piye yo seni bocah aku gak tau rapa ki
seneng ngono lho menan. Ben seneng ngono. Eh makku kok endek kae kok. Ijek eling aku ben dadi kenangan lho nah. Kowe iki kenanganem wis tak kenanganem dijengkingno diseneni ora tau apa-apa. Terus Mas Arifin kenangane mbek cilik ngene-ngene ngene. Lah saiki Rafai ben kenangane ben manis ngono. Anak istimewir kuwi sama. Beda mbek kowe. Lorok langsung. Leleh layo langsung. Wong tuwa iki ora eneng bedak-bedakno enek. Iki enek. Begini wong tuwa. Iku adalah rezeki dari anak. Anak itu gawe rezeki lah. Di saat anak rezeki orang, anak endek kae tak lahirno dalam keadaan orang duwe, ya ikulah kebahagiaane. Kaya kowe kebahagiaane ngono kuwi mau lah. Nek iki kebahagiaane kan yo iku rezeki dari anak-anak tersendiri to. Nah, wong tuwa kan karek anut lho. Rezekine iku berarti rezekine rapat. Ojo meri. Ora kena dimereni wong iki rezeki iki dadi Gusti Allah ki buka anak ki gawa rezeki dhewe-dhewe ikulah bukti nyata, bukti yang tidak bisa dipungkiri oleh keadaan manusia dan sekitarnya. Wes ambok sing lagi iki puter-puter. Ya Allah, sawu konten bingung gari konten kopior wes sumpah. Permis saya kita buka yo dari sapa yo nggih yo tak wacanane. Dian Sura. Halo Mbak Dian Sura. Terima kasih Mbak Dian. Moga-moga sehat selalu. Ambok sing lagi. Salamu ala Tuha. Bulan lebih sana. Rasulillah. Gone mandor. Lah warunge nek jame sih nek tak tutak. Tambane Eko iki. Ora kok jenengan kok. Iya, maksudnya ditujukno nang kene, kok ndang. Oh, iki tulisane baby. Ya kene ora apa-apa yo ngene tak buka kok ora tak wehno kok. Pamane iki lagi mun ini kan lek jame. Ketok iki gone Mas Eko iki tok. Oh. Gone Mas Eko nah. Ya wes kadung gak buka. Lah gone nek jamis sah. Ngene-ngene ta. Ora apa-apa timbang rada dibukaan. Selamat menjadi orang tua Mas Mandor dan Mbak Ida, semoga apa? Mbah. Dedek sehat menjadi Allah gak ketok ger. Wes gak apa-apa yo ger, kita buka engko tak weno. Walah kok rapi. Lah kayak iwak ini nah ya Allah napi api nah. Enakan ya dirubung semut lho, Ger. Loro, telu, papat, lima, enam, pitu. Walah. Oh, iki cek iki wolu, songo. Walah songo, Ger, wis. Aku tak wene, Ger. Matur nuwun ya, Ger, ya, wis. Pokoke berkah selalu tak doano sing kaya-kaya keluarga dari Mae mbok rezeki-rezeki ngene ya, rumpuk Gusti Allah sing bales. Engko langsung meluncur gone Mas Eko. Oke. Mbok terno piye, Nduk? Hah? Mbok iki blok. Wah, panas. Tunggu ya, tak aku tak rono. Iya, Pak. Mbak Dian suka. Wis tak teneng.